pancen beda ora padha senajan beda aku ora apa-apa kae numpak roda papat aku isih kuat mancal ra peduli tumpakane penting hasil ro kualitase mergo aku kepe angkatan pitu kudu siap sikap membantu pendidikanku tomaketan maju kabeh seneng murid tenggu yang guyu dadi guru sing kreatif gawe ide ben inovatif ojo lali kolaboratif nalare kudu kritis ben padha komunikatif magetan kuto sing inspiratif Bapak Ibu guru aja lali merdekane belajarane dipadane zamane Bapak Ibu guru aja lali bahagia murite belajarane dipadane kodrate Aku ini terakhir